Kowe guneman ngono wis tok pikir urung. Kowe guneman kaya ngono wis tok pikir apa urung? Ah mesine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman ku mesti tekan pikiran sik kok. Wis aku tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gadamadana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka. Jati pusaka. Mergo kae sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku ki turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lah kok dadi bapakmu kepengin bangun padepokan wae kok datang nganggo syarat kayu jati wangi. Kresna, iya kula wonten timbalan ing adawuh Koko Prabu. Durung nganti sawetara nggonipun Kakang nampa pangandikaning sira Yayi Ndrawati. Lah dalah iki ora pangling. Iki kaya pana kawan. Komplit Nala Gareng Petruk Bagong ing sowan ana Mrejing Mandura. Koko Prabu? Nggih. Nadan kados menapa Koko Prabu tau tatinampi pangudangipun Panakawan. Mbok menawi anggenipun sowan menika wonten atur ingkang badhe kakunjukaken paduka Kanjeng Koko Prabu, mila kula triandangu dhateng sowanipun Panakawan tetiga menika. Yayi, prayoga nunggone lenggah. Iya, sampun boten kirang prayogi. Nggih, Nala Gareng. Padha kanthi Raja Saprabdamu Nala Gareng. Berkapangestunipun Ndara Baladewa niring sambi kula sowanipun ingkang abdipun Nala Gareng kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mahabekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanono la punika jimat paripik ndayaning kasantosan. Petruk. Padha karo Raja Saprabdamu Petruk. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambi kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa Agong apa? Gong wis senengane ora. Boyo sing sopan. Kaget aku. Bagong padha Raja Saprabdamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tampa. Ya padha. Truk pasusu ya. Garem. Masalahe kok. Oh ya. Truk engko nek gedhil. Sik, ora usah padha gocek sikik iki tak takoni dhisik. Oh, nggih. Wonten wigatos menapa? Nengga timbalanipun Sinun Prabu Mandula. Sing dadi juru wicara sapa? Sapa, Tru? Amanut. Kowe apa? Aku nek omong sok klera-kleru. Kowe wae. Wah, aku wedi nek Sinun Prabu Mandura. Bagong kowe apa? Ngapa? Juru wicara. Juru wicarane apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nek mung ngomong wis. Sing dadi juru wicara sapa? Kula. Bagong. Nggih. Yen ngono Bagong lungguhe ngarep. Ngandel ora. Yo mundur. Ya. Ning ati-ati lho, Gong, ora sembrono lho. Nang wis pokoke iki sing iso ngladeni mung aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saiki aku tak takon. Nggih. Apa sebabe kok dadi gruduk tekan negara Mandura? Apa ya, Tru? Ambo, aku ki juru wicara kok radong. Juru wicara ki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Menika ngaten sinuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekol bilung teling kron kelapa ampun tambah bila wonten patulan nggih kula munjatun sapaduka Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Ya, ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti Petruk Gareng ngaturaken sembah pangabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar? Nggih, bapak kula Semar. Ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai. Bapakmu kok anak-anake tekan Goro Mandura iki wigatine apa? Ah menika ngaten sing. Bapak Semar menika di masa pandemi menika damel kegiatan. Kegiatanipun mboten sami kejawi namung damel padepokan. Lho, bapakmu gawe padepokan? Nggih. Lah, wigatosipun padepokan menika dipun damel menika kagem papan panglempahipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sifatipun positif.
tegese piye kuwi sing positif kok dipresake. Maksudnya kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Ning bapak niku terus nalika semanten semedi. Wah, bapakmu semedi. Nggih. Bapak semedi entuk sasmitaning Jawata jarene saka guru salah sijine padepokan niku kudu dibangun nganggo wujude nggih menika kayu jati wangi. Kayu jati wangi. Bener to, Tru? Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi anu kayu jati. Kayu jati wangi sikinarya saka guru padepokanipun Bapak. Monggo ngendikanipun Bapak sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit menika tukul wonten sak pengeripun negari ing Mandura, wonten ing mapanipun wonten ing Astana Gadamadana. Kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nek ora ngerti takon. Sapa sing nandur terus? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya ngalengka diraja mungsuhe. Iki mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati. Gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dienggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujude padepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira, Tru? 9:30 liwat. Hah? 9:30 liwat. Cekap semanten atur kula menawi dipun keparengaken ajeng kula boyong wonten ing Karakadempel ewa semana menawi Prabu Baladewa mboten maringaken piye, Tru? Wis manut rame wani piye-piye ya wani wae. Wong adhe dikongkon bapak kok. Dikongkon bapak iki niate mung wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung ngurup-urup. Bareng geger engko kowe mung mlayu, ora niat tenan ya. Oke. Nek Sinuwun Baladewa mboten maringaken Rawarawe jeneng katelo ora doyan. Arep ngopo kowe? Hah? Arep ngopo? Iki lho, rawe-rawe lantas malang-malang putung kok rawarawe. Wah, kulino nggireng. Ayo. Rawe-rawe lantas malang-malang putung. Kula mboten nrimakaken ing ngatasipun Semar ming buta kayu jati sithik. Panjenengan tau tate dimong karo Semar, tau tate dimban karo Semar, kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cetil. Piye? Tak golek rokok sik ya, Tru. Aku titip, Reng. Wes aku ora ndedit. Ya iki ditik gawanan sisan yo. Yo, Reng. Rene yo. Ora asa. Iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok mangar do minggate kok. Bagong. Nun. Kowe guneman ngono wis tok pikir urung. Kowe guneman kaya ngono wis tok pikir apa urung? Mesine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman iki mesti tekan pikiran sik kok. Kok tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gadamadana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Jati pusaka. Mergo sing nandur eyangku ya kuwi Eyang Rama Wijaya. Aku ki turune Eyang Rama Wijaya. Sapa wae ora kena nyenggol kayu jati wangi lah kok dadi bapakmu kepengin bangun padepokan wae kok dadak nganggo syarat kayu jati wangi. Tur bapakmu kok ora ngestokke dawuhku. Ora ngestokke dawuhe negara. Iki rak wancine akeh penyakit ora kena padha sakepenake dhewe mlumpuk-mlumpuk. Ora kena padha sakepenake dhewe. Padha campur dadi siji. Supaya iso aja nganti kabeh mau kena lelara sing dumadi ning ngendi papan iki. Ngerti ora? Lah kok malah bapakmu gawe padepokan iki anggepe piye? Kuwi nglumpukke wong pirang-pirang, kuwi nglumpukke
kawula oke cacahe. Mesti kok bakal ana kahanan sing ngedapi babagan perkara penyakit iki. Sik. Terus maksudnya pripun? Niku lho mboten ajeng rembug perkara penyakit. Sing percaya penyakit niku monggo, sing ora ya ora masalah. Nek tumrap aku ora percaya. Lho, nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe weruh dewa? Ora. Lah kene. Ora weruh dhewe kok sampean niku bingung. Tur sampean nun sewu lho. Kok menging-menging niku pripun? Masyarakat dipenging-penging ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang ra masalah tanggap darurat tekan sok tahun 2444 apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora mung gawe peraturan tok. Paham ora we? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet do kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih Galeng-Galeng Petruk niku. Niku nganti ora iso obah, kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Seniman apike ngene, dok kaya ngene tak nehi solusi ngene, tak nehi keringanan, kowe entuk pentas ning penontonnya terbatas. Ngono apa piye? Agung. Ayo sapa kowe? Aku nek ngene iki ora iso dindake. Ora sampe nae dhewe. Loro e. Nang ati loro, nek kula dhewe ngelih ora apa-apa. Anak-anakku ya melu do ngelih, bojoku ya melu do ngelih. Lho, kok sik iki rembug kayu apa rembug apa? Wah, iya, Dik. Kayu. Bali nang kayu, topik bali nang kayu. Ming njaluk wektu sedhela. Men supaya do mikir, men supaya iso do ngolah rasa. Ngono lho. Rasane piye dadi masyarakat, rasane piye dadi kawula cilik, diolah rasane. Oke sing do ora iso obah, oke sing do ora iso apa-apa. Penyanyi, tukang keyboard, sound system modiar kabeh. Kok ngono ora dipikirke. Ha, kudu tak pikirke, kudu ana solusi, ora sak kepenake dhewe. Ora mung do ndekem, ayo kudu nyuwara tumrap aku ngono kuwi. Salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Ngakeh. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedani apamu? Aku ate anggere alasan dasarku bener karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampeyan, Mas. Aku mengelengke karo sampeyan. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget. Nang isor sampeyan ki menungso akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jaba glendang kego. Menungso tak karo paru-paru jajan. Pragoto. Wonten dawuh. Wilatan. Nggih, kula lepat mangke kula singkirke. Yen mapunten sugih. Mlarat. Sugih. Oh, sugih. Wong edan. Kok Prabu kae ditututi kok ndak malah kewirangan mungsuh para pono kawan. Nggih, ngestaken dawuh. Ngapae kowe? Meh ucul nyawaku ning ngono. Kowe alasan tuku rokok. Wah, wis ngetokke unek-unek ing atiku, Truk, mbangane dadi stroke. Ha iya. Mbangane dadi penyakit tak loske wae wis nyatane ya unek-unek ing atiku ya ngono kuwi ya. Ha iya. Wis ora apa-apa. Men do mireng, men do dipenggalih. Upama dene ora mireng ya berarti ya wis mili. Terus piye iki? Baladewa nesu. Ha. Pano
ora minggat. Glandang nengkala mlayu. Ah terus. Lah piye? Nek aku ya ora wani. Aku ya ora wani. Wah. Wes. Terus lemu tak tindik barang kupingmu men ngapa ora? Hah? Kaya tak takon Petruk dadane ditato jantung barang iki men ngapa? Ah jebul ana masalah kok ngene kok jireh kepati-pati. Wis, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wis ana mulih-mulih omong karo bapak aku pamit mati. Gong, cangkeme ora bilangan. Aja sok nyebut mati. Mati ki nek ora mati ra awake utawa mati menungsane kok nek mati rezekine. Ben. Kowe ndang krasa wae 3 sasi mati rezekimu ki. Hah? Isi arep ditambah sesasi mati rezekimu kuwi. Ya melet-melet kowe. Iya ning ra ya wis ora iso nganggo peraturan apa kowe ora nek dinengke manut ngelih sesasi. Ha iya. 2 dina wis melet-melet e. Minggat. Kok malah ditundung. Lunga. Iki Baladewa tekan kene tandangane. Meneh nganti kowe ana apa-apa, ra wis percaya aku. Aku kuwi wonge penemu aku wae anggo bener wis ora bakal aku wong bener kok kalahi ora bakal. Arepmu. Aku piye, Gong? Ana tuku rokok meneh. Tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadang kok udut mboko 5. Ana, guys. Ngelulu. Jenenge ngelulu arep. Ngelulu ya, men. Aku lagi emosi bengi. Iya, nek ora dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Tuku. Suara kok tuku ora. Aku cah kendel wadake. Tandangane. Nek pancen ora meneh kayu Jatiwangi dienggo syarat bapak. Percuma aku bali ora entuk gawe. Ucap kacarita. Nalika semanten eling-eling ki Lurah Bagong winong wong dewani. Ana kilat sak glebyaran ingkang andilat. Anggane iki Lurah Bagong, ical wujuding iki Lurah Bagong salah kedaden kaya wujud Prabu Baladewa. Sandangan diwadahi apa ya? Truk? Rene ya, Truk? Ngopo? Waduh. Kok ngeleleng? Kowe do ngopo kaget? Lho, ora krasa wong. Nih. Pengilan. Woi! Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu kono. Wah, ora wis entuk sandangan sing ndi, Gong? Mbok wis, iki pokoke rasah pokoke omong kowe gendang minggir iki. Aku arep mungsuh Baladewa, aku arep gleleng iki. Oh iya, ning nek kala nggawa nenggala. Wah, Gong kowe ngembari Baladewa nyunyuk nenggala, jeblok diadamu. Der. Meletus barane. Luweh. Males. Ngurusi Bagong males. Ayo, amo Surawarta, Jayarata. Imbang yang Pancawata gugu karepe desa.
tatanan saya ngece Maranata Mantura Prabu Baladewa. Saya ngewah-ewahake Maranata Mantura Prabu Baladewa kaya ngias dadane Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora iki. Iki kok entuk sandangan saka ngendi? Jaleng. Kowe entuk sandangan saka ngendi? Lho, edan to. Tuntang celeng malang grok. Menungsa padake celeng ora. Iki Bagong lagi. Aja ngawur. Iki garwane Erawati. Erawati dasmu iki. Erawati iki karo aku. Jangan macam-macam. Wong arep mudar kok werna-werna ya terus jenenge wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutha apa ember dicet ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya nglawan Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat bali negara kademel. Nglakon ajar dening aku. Kowe sing tak ajar kaya. Dipun presani para kawula alit. Ing antasipun Koko Prabu kok ngladeni kalian Bagong menika rak saru. Koko Prabu menika Nalindra, Bagong menika namung dapur kere kemawon. Namung Panakawan manungsa ora tatanan. Lah ora ngewehake rasane Nata Mantura Prabu Baladewa dikembari karo wujute Bagong padha karo pun Kakang ora trima rasane atiku. Wah jejueng kuandane. Tak luweng kuandane. Koko Prabu Landri emut ora. Koko Prabu Landremu sampun ngantos ngladosi dhateng Bagong Koko Prabu. Jangan malah wirang piyambak Koko Prabu. Ya, prawata ya. Oh, trenggiling. Kleru. Tiwasli ngekep mempeng. Sik nek kowe karo Bagong mesine nek kowe dadi aku mesine kowe nesu. Lho, Bagong wonten menapa mewa? Bagong kok iki Bagong to? Yai Kresna iya. Iya. Aja percaya kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong nuwun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane wae Bagong ngono kok. Kula menika sampun ngertos. Piye? Aku njaluk pengadilan. Piye monggo babagan kayu jati wangi aku mana dinai ijol kayu Kalimantan. Wis ngendi papan iki anggere ketekan Bagong mesti awur-awuran tur mesti amuk-amukan sak pinake dhewe. Piye Kresna? Aja mung kaya ngono Kresna, aja mung ngiwang sumana mangadini nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat wasaning Bathara. Bathara wasaning jagat. Aku ora nrimake. Yen nganti ora diwenehi kayu jati wangi glandang. Glandang apa? Glandang apa? Gelandangan. Begini nasib. Wis kowe nek tak turuti ke malah ora leren-leren kuwi karepe piye? Bagong, saiki ngene. Kowe bali. Iya. Basa, aku ratu Gustimu. Lho, aku Baladewa. Wis to, rasa aneh-aneh. Aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur.
Aku Baladewa. Iya wis. Ngaten ki mawon Koko Prabu. Wah, kowe aja manut. Koko Prabu Baladewa Bagong kula suwun kondur. Balinane wonten Karangadempel matur kalian Kakang Semar. Bilih kayu Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar Priyambak. Ngaten nggih Koko Prabu? Iya, Kresna. Sri Baladewa Narpati Tuwi Nareswara Kresna kalangkung tresnandra marang Diabanon Jinawi. Setan ratatanan malah sula bareng. Kalangkung tresnanira marang Diabanon Jinawi. Ming sing kok dibolan baleni. Kula niku ngampet ket wae ora iso tenan. Ora mulai bako. Menang. Sampun Koko Prabu kondur. Iya, Kresna. Ding dong ding dong cuca. Tang tang deng tang deng tang tang deng tang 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 deng tang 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 deng tang dlang deng tang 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 deng tang ding tang tang ding tang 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 wah ya tang deng tang tang deng tang tang ding tang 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 deng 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 tang deng tang Kok Prabu we gumujeng kok. Hei! Wah, wong iya guyu kok dadak. Kresna piye? Sampun ngajengipun monggo sak menika. Kundur wonten negari Mandura. Lah mengko nek Semar iso mboyong Jatiwangi, sampun pinesti Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Dintani tekaning Semar ana ing negara Mandura. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Iki ngapa ngising saya? Antil sirahmu sisan kowe. Tak cung. Waduh. Keseran. Tak cung. Tak deng tak tung. Cia. Terang dung kosek. Terang dung kosik. Dang. Kowe senengane bebeda senengane Bagong kok kowe ora.
Darpa Kriya Wisnu Toya Kancil Nanang Abese wong Ketawang kok cakepane jenenge Wiyaga. Yaten keli bule padha ande. Yeah. Yeah. Isin aku suwe-suwe. Kene isin nek ora aku edan. Apa ora? Gong, salin kene ayo gojek nang nggon gara-gara. Yo.